Wayahe kumpul ngene iki tak nggo panganan rek timbangan nganggur nang omah. Halo, assalamualaikum. Salam. Mau sampe Mbak. Kita niket mau lah. Oh, iya, ngene iki deloken ta. Sik tas mari masak iki mau lho, rek sik kober. Lho Ngomong kene aku yo gak diopo-opo. Akhirnya tak suguhi iki. Jare seneng yo gak apa-apa aku lho diet jarene. Iya iki lho, ono panganan nang omah daripada gak kepangan, rek. Apa sampean? Wakai Mbak. Oh, ono bolen. Gawon kabeh po mau sak omah yo. Loh, Apa men lho? ngene iki ning omah iki gak semangan, timbang nang kulkas ae. Terus sekarang tak gowo ning kene lah. Walah. Sama tangan. Ya Iki lho. apa, Hamil? Enak iki lho. Aku dange, Mbak. Loh, lah apa gedang? Dange aku. Ya Allah, Mbak Ut, wong akeh panganan iki lho enak-enak. Lho, Gak wis Sampeyan apa diet ta? diet aku. Ya Allah. sik pala, iki gedange kok ae iki lho padha-padha isine jerone gedang wis dipangan ngono. Tapi gedang tapi dicampur sembar kalir, Mbak. Enak-enak wis ta. Diet, Mbak, sampean ki rek, aku ki diet rek. Bales padha aku iki lho, timbangan gak usah diet ta. Diet ku tambah ngarai. Penyakitan. Iya. Kang dia ku lho, penyakitan pola yo diet kok ngono iku. Tambah loro-loro. Yo, wis ayo. Pangan ki eman rek. Lah ya sing dipangan iki lho. Nang, ya Mi, bukan Mi. Kok ae ta Mbak Putri kok ta. Enak-enak. Pangan yo. Heeh. Terus dietnya menis ayo. Ya wis. Ya. Menis aja gak kerinan. Ya wis. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Heeh, wis dipangan kono. Kok ono jajan kok rezeki kok iki Mbak Putri manggo wae. Men buka. Iya, heeh.